Para pemirsa sugeng kepanggihan malih kalih kula Ahmad Tauhidin ing tugas pawarta basa Jawa saking SMA kalih ngrasakake kesel kondisi dalan gedhe sing rusak saking jurusan Semarang Timur kalih Semarang Barat ing Kecamatan Sendang Sari. Para warga akhire maringi rambu-rambu ngangge cara nanem wit gedhang ing tengah dalan. Boten namung setunggal kalih sing ditanduri wit gedhang, namung kathah titik dalan sing ditanduri wit gedhang sehingga ketingal kaya Tegal kang akeh wit-witane. Salajenge niku, warga kang daleme caket kalih dalan niku boten nanging maringi rambu-rambu saking wit gedhang, ananging ngangge ban bekas kang diparingake wonten pinggir dalan. Pas wayah esuk wit gedhang ingkang didamel rambu-rambu taksih ngadeg wonten tengah dalan. Nanging wayah awan wit gedhang dialihne kangge ngapikne dalan nganggo cara ditambal sulap. Kang dipangertosi kang lewat wonten dalan gedhe Desa Sendang Sari boten namung kendaraan roda kalih lan roda papat mawon nanging enten truk gedhe kang muate abot. Diduga kerusakan kuwi disebabake karo truk-truk tronton kang beto muatan kapasitas gedhe kang liwat bendinane. Ngarepake Dinas PU Marga Provinsi saged enggal mbenehi dalan kasebut. Kula mbok bilih wonten klentah-klentunipun anggene kula matur, kula nyuwun pangapunten sak gedhe-gedhenipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.